wong-wongane pandut ini jan. Kandhane yo. Pan men sak Mae. Duduk sama si Mbak harus nurut duduk. Lah alah. Aku. Gesrek lho, aku yang gesrek iki lho. Gesrek lho. Aku njaluk dirabekne. Le, Dut, eneke ngenongrok gelem ora? Gak apa-apa. Ben, kok tak cewokot e kono. Jujur, kok tak cewokot e lho. Aja kaya ngono mbok sungkan karo mboke. Lah nyokot kene apa oleh, nyokot kono oleh. Bocah kaya ngono tak lebokne piye nek? Tak lebokne nek. Tak lebokne nek. Kok iso kok sedeng? Apa jadi sedeng? Ora sedeng. Tak kempes. Dikempes sik. Le, Ya. rabi eneke karo wereng kaya ngene iki gelem ora? Iya, wis ora apa-apa. Wereng karo mboke milih ndi le? Milih wereng. Tanpa resiko. Iya to. Karo. Brengosmu kok enek putih to le? Ya. Lagi meng tak kei jinggo kuwi apa to? Sing ngene. Jinggo ya enek putih ora to? Aja ngeprus ning kancane. Ya tutupono to. Oh ora iso kok pe. Alah Jan. Isin aku mau. Nun sewu piye rambutnya sing dhuwur tukul apa rong? Wis. Delok amin ya le. Iya. Alah. Toleku suwi ra tau kepethuk mbok semir kabeh to le. Alah wong semir tuku semir ireng ora enek-eneke putih kok. Umume rambut ki tukul ning kene karo ning kelek. Lah terus kuping bareng metu rambut iki jenenge awakmu ki jane manusia terbuat dari apa to le? Lah mbuh piye sampean mboke lek gawe dhisik? Oh kleru yo. Iya. Sing gawe aku jane aku ya lali ya. Lah iya mangkane. Sing manut karo mboke le. Iya. Kadongane solek gedhe entuk bojo sing apik. Iya. Awakmu wis nyembulih mboke apa rong? Urung. Kene mboke disembulih njuk 50 sik. Njuk 50 sik. Yo. Karo wong tuwek kudu berbakti nyembulih marang-marang wong tuwek sing apik. Sujune tak ejolne iki mong. Angis. Wis, alhamdulillah engko tak dongake. Iya. Tapi mboke iki terasine entek sing 10 dijaluk pisan Mas. Angis. Aja sampe wong lanang aja sampe gawa dhuwit, wong lanang gawa dhuwit ngentek-ngenteki. Yo. Wis ora usah, wis bakune solek rapi dhuwitmu titipno mboke. Iya, gak apa-apa. Dadi sok anakku ngono-ngono, Mbok. Ya aja mbok titipne wereng lho ya. Aja. Bocah iki berbahaya. Ora i. Karo sapa tidak hanya yang berbulu itu di kuping, ternyata giginya juga berbulu. Karo sapa tale karo sapa to sayangku cintaku? Sing penting ana nyarane. Sapi gelem sapi. Jare wereng kuwi. Ya wis jadi Nek sapi yo aja to, Mbok. Enak wereng ki lho, Mbok. ora apa-apa, wereng ra apa-apa ndase ditutupi kresek. Iya ora, anggur wereng ki lho, Mbok. Ayo, tak rapene karo wereng ndase ditutupi kresek. Si
duwe mbok polane kok koyo ngene. Ngerti awakmu dhisik gesitmu koyo ngene ora tak lairne lho Le. Tenan ora tak lairne ora bakal duwe glondong koyo model awakmu ora bakal tak lairke. Lah terang ngono nyapa kok mbok tokne. Aku wedi engko lek terus nyaplok mboke dhewe lek ra wurung ngono wereng mbok caplok. Aduh simbo penting kawinan. Ayo. Wes menemeto. Aduh simbo ra bisa turu. Dipasne karo lawan pengen ketemu. Aku asline lagu iki gak iso. Lho terus? Tapi iki ngomongnya ben rame. Oh ngono ya. Sing ngongkon sapa? Sing ngongkon ngenekno. iya. Wis to Ben, rodok palas-palasati ya Ben. Ora Mas, gue sapu tangan tuh gak? Tisu. Aduh. Tisu. Golap. Sing ndi? Masane bae ngiler apa piye? Korat karet kabeh kaya ngono. Alah, Jan. Ayo, Ndut. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Simbok iya lho Mas wetengku luwe ngono ketan aku tukokno simbok aku wis gede ngono brawan coba takokno dole kok sayang jajik iso ngomong ini lho, Mbok. Mboke iki Rene sik 18 tahun. Men kleru. Iki sing Rene iki wis 45. Mosok sik men. Maksudku ki ora perkara ngono. Lah mangon. Dadi anak lambe ora dianu. Nangis. Iya. Ngene karo wong atiku dikira susah aku ya pengen. Gak kena Mas Iban. Aku padahal beanter bendaku. Bendaku wis beanter. Ayo Ndut. Deso. Pengen. Ora kena. Karo mboke truth. Wong aku didudul kok. Iya to, aku didudul kok. Karo gendamu ra oleh lho. Cemburu. Iya aku didudul. Oh, aku pawakmu. Mbah, teko ndi iki? Ora. Ora gampang. Oh. Aduh Simbok. Oh. Sampai lali, Mas. Mamu lo. Aja nguyu. Aduh Simbok penting kawinan. Ayo. Aku iki wis mendemeto. Aduh Simbok ra bisa turu.
sego mie kono kok. Sendang mie ngelak. Sego mie. Iku ngelak. Anu kendangnya celguk. Lah. Endang itu rada cublas lho mbah. Sunduke ora enak kok. Ah iki kene. Oh ya wis. Wis ngono ae. Dibolong karo mik kok. Gak Pel apa-apa. ya meneng ae to 750 iki. Jan. Kowe 750 berang. MC liyane iki apa enek to jane beh. Aku lho kelangan swidak. Kok iso meneng ae 750. Lah ngono kok iso. Lho. Oh alah kono ya wis kok. Berarti tak ombe dhewe. Seger le. Ya ora Oh, apa-apa. ger, Jenenge anak iki sadurunge berbakti karo wong tuwa. Aku Pan tolong celuk. Ayo le cah gendut. Cah gendut. Anakku sing bagus dhewe. Celuk ya le. Iya. Grujuk saiki aku yo ben. Wes. Pan. Gak enak, tidak enak. Banyune ki mang Banyune gak enak. Kan jajal apel gak enak. Pel jajalan Pel. jajalan pel. Enak ora? Pel jajalan pel. Pel. Padha, Mbok. Banjune padha. Deren kon jajalan. Rada wiwah aku. Padha ora anak. Arep tak semprotne gak padha wajane. Awakmu kan muni enak jajal. Heeh. Tak udeke njaluk lagi ora le? Lagi, Mbok. Iya. Iya. Ki malah nemen iki malah gilan ini. Anu, sok ben ngejak sepel iki seneng aku. Nggih, Pak, nggih. Aku Apa duwe ya? Mbok. Seneng aku ngejak sepel iki malah. Aku duwe Mbok niki kudu tak pateni. Ora gampang awak bebot. Kudu selawas golek sandang Mengkono Mbok aku nyambut gawe. Terima kasih Pak Dut. Ya Allah, tampilan sangat luar biasa. Kelingan kancaku. Yo ngene iki. Matur suwun anakku sing kami dhewe. Mas Apel terima kasih kembali panjenengan. Dipersembahkan kembali Cynthia Martasari. Sinarengan dening Laras Sampurasari Samboyo Putra.